Mbak Lala. Si aku ganti si Rai nek buntut teh. Sing ora noyo teh. Iya. Cek. Podo. Ganti sing gede mas. Ganti sing gede. Karang saiki senenge ya sing gede-gede. Iya nih. Iya, ayo. Nanti sing anu. Mbak Via. Oh, pentel piye to? Eh? Pentel. Hah? Ya cocok-cocok to. Lah yo sing ruk mateng kae lho Mas, senenge lak yo pentil. Pentil. Apa kowe? Oke aku. Biasane nek apa event tasyakuran pernikahan kita wayang limbukan ngene iki tak delok ki temanten kakung putri ra ono. Bareng karo kro kuwi bali wis usuk-usuk rambut bar. Kira-kira bar apa ya Mas ya? Kan udan to, Dik. Oh, udan. Tak kira di wah. Nggih. Niki nomer yen Mas. Niki apike awak dhewe duet sik deh. Heeh, apa? Duet Lintang Asmara ya. Oh iya, heeh. Wis manut bae aku iki. Ya kudu manut karo wong wedok. Lho. Ku layak ora kon ora kon dilarani piye wong lanang kon manut wong wedok. Lah engko wong lanang ki kok kean ngatur tapi tidak ada apa-apanya. Ya ora ngono. Ya ora ngono. Nggih. Ngatur tok ranu ya kecut. Ayo ndangdut sik. Ndangdut apa? Joget. Aku wis bolak bali metu. Ora apa-apa. Ora. Ketono sik. Nangis lho. Ayo cilik. Ayo. Disangoni pae. Ayo joget. Keplakan kuwi gimbol kuwi. Oh ya, weh. Nggih. Tuwa kono karo aku kok ngene ora. Ah, wah Senen iki. Tanggoku kuwi ana sing jenenge Senen. Wis sok anggene ndi wae sapa-sapa disalami. Ha iya, ya plek ngono kuwi. Ha iya. Nganggo klambi Hansip kae. Wah, jan elok iki. Ha iya ben rata. Iya. Ya. Kowe mau le nemu ning dalan kowe. Kowe yo bintang tamu dagelane kowe iki. Ayang iki wis disalami kabeh. Kimpul diliwati syukur, syukur diliwati. Ah ngono kuwi. Kuwi tangane lincip ya. Ayo. Oke, oke. Oh kuwi. Kae sing bagus dhewe ya kae. Iya, iki. Ngastomik Mbak. Iya. Sugeng dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu Mbak Lala Po. Lala Atila. Kok nggo po to? Lala siapa Mbak Lala Atila. Atila, ojo kleruki lo ya. Heeh. Ning kok tak rasa ki aneh nek Lala Atila ki nek gedhe, la iki gandeng cilik ya Lili. Berarti Lili Itili. Weh. Lah apa? Aku ora wani ngono malah blakake dhewe. Ha iya. Lah apa to Mas kuwi Mas? Oh berdiri. Ngadeg ben ketok. Iya. Lho aku ya ora cilik-cilik banget lho. Nggih. Assalamualaikum Mas Yusuf. Waalaikumsalam Mbak Lala. Pripun kabare sampeyan? Alhamdulillah sae. Panjenengan pripun Mas? Ha ya wis ngene iki kanane ya alhamdulillah disyukuri arep udan-udan ngene ya tandurane ya rada mrekat tak sithik. Iya. Nggih, hati-hati jaga kondisi ya, Mas. Heeh, Mbak Lala. Ki musime udan. Nah, udan ki neng dalan ki sok nek ora ngati-ati mergo akeh kenangan. Ha iya. Nah, nggih. Musim udan, musim demenan, musim Musim rondo barang to. Eh, aja ngono. Iki lho kancane. Loh, iki salim. Oh, barang kok ora. Ha iya. Ya kan aku golek bola. Nggih, alhamdulillah saged sowan wonten ngendi, Mas? Ndong Sari Tanjung. Kosek aku lali. Heeh. Ndong Sari Tanjung. Wonten lataripun
Bapak Cakum. Bapak Cakum, nggih. Sak menika acara pernikahan nggih, Mas. Wayangan ngene kok. Lah ya maksudnya iki nggon nikahan ngono lho. Dalam rangka tasyakuran pernikahan, Mbok. Nggih, sak menika. Mas Wahyu Kunto, sarjana teknik, magister teknik. Iya. Kalian melawan Mbak Amalina. Melawan kaya wong gelut. Ya kan melawan, Mas. Iki mau mantene sing cewek wis ngantuk lho. Mbak Malina. Amalina, yang mana Mbak Amalina? Mbak Amalina. Wis do mangkat, wis do mangkat. Ya rong iso. Lah ngopo? Kamare sik gua ada beres kok ya. Ayo. Kok gresek-gresek. Alhamdulillah niki rame banget lho, Mas. Niki mirsani Mas Yusuf. Iki kok ya merah putih to iki. Ayo pas iki Indonesia merdeka. Indonesia merdeka kok iya nggih. Ngaturke pandonga kanggo temanten kekale Mbak Lala. Sik aku ganti sik rae nek buntute. Heeh. Sing ora ana oyote. Iya. Cek. Padha. Ganti sing gedhe, Mas. Ganti sing gedhe. Karang saiki senenge ya sing gedhe-gedhe. Gandane kok. Semangate maksudnya. Heeh. Wih nggih. Nggih. Kok uduk piye to? Pengalaman gitu Mas. Ya yo kae maniake yo kae. Maaf saya belum berpengalaman ya Mas. Aku ya urung iki. Ayo golek pengalaman yo. Lah piye karo aku apa piye? Rawung. Aku wis semangat lho wau weanan kali ayah. Heeh. Bapake sapa? Ayahe jenengan. Wah. Heeh, jenengan tak weani ra bales yo e, sombong. Ora kabar-kabar kae. Pacarmu anyar to? Anyar piye? Wet iki aku wis stalking pacarmu e. Ora ndelok. Ki to, sik ndi kae? Saiki pacaran terus ki ya. Ya Allah ya, cemburu aku lho ya. Ora apa-apa. Ki to. Ndi, ora? Ki to, pacarmu iki to. Nah kene reti. Iki to pacarmu to. Kowe iki. Dwi Ayu jenenge. So Dwi Ayu iki lho. Di kamera di iki pacare Yusuf iki. Jane yo cantik aku. Yo milih Dwi Ayu. Dwi sama? Aku ra melu-melu aku. Beda nek Dwi niki cah telek. Mosok telek, Mas. Nggih, sampeyan iki kon derek donga kagem temanten, Mas. Heeh. Mugia dadi jodoh donya akhirat, sakinah mawaddah warahmah. Heeh, amin. Jroning tukar padu dadi minangka bumbu. Amin. Yen to nganti cungkrah salah siji kudu ngalah. Tapi iki aku ya jarkoni. Ya ora apa-apa. Nek no nuturi. Ya ora apa-apa kulo ki biasane doa seseorang yang tersakiti ki mandi lho, Mas. Nggih, heeh. Iya, Mas. Nggih. Sapa sing arep ndongake? Lah iki tersakiti ya menyakiti ya, Mbak. Tidak bisa. Tapi malah balik neng awake dhewe. Balik neng awake dhewe. Heeh. Iya. Nggih Mas Yusuf, kok menawi wonten request. Oh nggih, iki oke banget. Tak wacane siji-siji ya, Mbak. Sini tak bantuin baca sini. Iya, iki sing ki sing tulisane oke banget iki. Aja Mbak to. Lah sapa? Ya Yayi ngono apa piye? Lah wong tuwa ngono kok ya. Ya wangi macake madhep rene. Iya. Ki. Aku sih iki nomor 1 kuwi nomor 2 oh, iya. Lan nomor 3 lho. Request dari Mbak Ririn Siprut, request lagu Bandol Kunci kang ngaturke Mbak Niken. Mbak Niken. Buat yang tersayang yang jauh di sana semoga sehat selalu. Yusuf Ansor dan Ansor Laras semoga sehat selalu. Sawer transfer 500.000. Ya, engko ditu. Piye kuwi ditransfer ki? Lho iki ana sing cash ning ora semono. Iki dari Pak Navi Asari Pundong Bantul. Salam. Dari Pak Dr. Haji Sukamta, anggota DPR RI dari DIY, dari Parang Tritis dan Pak Yani Lahukai, toh iki anggotane. Siapa iki Mas? Faturrahman, anggota DPRD dari Partai PKS. Untuk Ki Yusuf Ansor beserta warga AL Ansor Laras. Iki ganti Atila Laras ora itu? Ora iso. Ora itu. Beserta kok iyo ip sopo kayak mau lancang ini Mas
beserta masyarakat yang hadir, khususnya warga Dusun Sari Tanjung, Mukersari, Sleman, untuk kedua mempelai selamat menempuh hidup baru. Semoga pernikahannya menjadi awal yang membahagiakan. Amin. Dan sakinah mawadah warohmah, amin. Ojo karo nangis le moco. Lah aku ben ora ndongake ngene iki, ndongane do elek-elek. Semoga cepat sadar, semoga cepat sadar. Sawer transfer 500. Matur nuwun, lagune alamate anak soleh, Mas. Oke, siap. Ini bagi yang soleh-soleh ya, monggo. Wis gak kono, rono aku tak. Wis iki tok. Heeh, wingi. Loh, piye to? Liane ning HP. Oh, liane ning HP. Endi HP-ne? Iki lho, wingi. Endi? Arek ngopo? Ki mau lho. Iki HP. Iso love-love iki sapa ki aku pencet kene. Ora di paketan ngono. Nggih. Iya. Sak menika ingkang pun dirumiyin, Mas. Sing apa ki mau? Bandul kunci. Bandul kunci. Heeh, bar kuwi. Mbak Niken. Heeh. Nggih, monggo Mbak Niken. Ayo Mbak Niken, jumeneng Mbak Niken. Iya, disepoti. Nggih. Bagaimana bahagiakah Anda malam hari ini? Bahagia no. Aku terzolimi. Kok terzolimi? Aku mau ndelok story ini kok Anda memblokir kontak ini ngono ki, Mas. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Wingi. Kaya iki nembang pamundutan. Apa? Pamundutan saking sinten? Mbak Ririn saka Hong Kong. Oh, Mbak Ririn yang di Hong Kong. Nggih. Nggih. Ora pati apal iki, piye? Apa apa ya? Kepek. Nggawa kepekan. Iya, wingi. Wingi. Ayo HP-ne digowo ora apa-apa wingi. Ayo main darik main apal kok ya wingi. Iya. Nggih, kagem Mbak Ririn sugeng midhangetaken. Nggih. Dari Hong Kong. Mau bapakku Pak, apa Pak Seno Kalasan, aku mau metu Kalasan ya, aku ora mampir iki mau mung titip tembang Sri Huning Pak Seno Kalasan. Nyawer mboten? Nyeh? Nyawer mboten? Nyawer. Tenang wae. Iya. Masuk kas. Nggih. Aku mendem sik ya. Mau kono ora? Aku yo gowo aku. Kok nek mules lho. Sitik-sitik wae. Heeh, iki. Tipis-tipis wae. Bandul kunci yo. Slendro apa pilak? Oh ya, mangga. Mangga. Sugeri Makassar. Lumai bumi, no.
Akhirnya ya apal wiki. Niki wawa anggitani pun sinten mas. Apal anggitani pun sinten. Aku kan udu penyanyi tadi ya apal sampean sing ngerti. Wiki. Wiki. Niki wawa napa judule? Bandul kunci. Bandul kunci. Ceritanya tentang ngapa mbak? Kunci karo gembok. Bandul kunci karo gembok. Iki kunci. Iki gembok. Terus? Ayo singgo buka. Kembangnya gue gak kunci nih, Wiki. Rasa dijelas kayak. Ya iya no, kan aku gak tahu. Iya, Wiki. Gak sama nih kau wonten pamundutan malih saking tuan rumah nopo pripun mas. Ada, Ki. Sambel kemangi. Ki. Sambel kemangi. Rekwase Mbak Lala Atila. Oh, okay. Karo Lintang Asmoro saking Pak Mur Giarto Banjarnegara. Oke, mungkin Lintang Asmoro kita duet ya. Karo siapa? Kali jenengan. Wah, aku ora apal kok lagune kok. Ya apal lo eh. Galuh lho sing apa. Eh, ya apal lo eh. Lah iya karo galuh ae. Karo sampean. Heeh. Ayo wis. Sampean. Heeh, ya wis, gak nesu. Iya. Wiki. Niki napa riyen, Mas? Sam. Karo juang lho, karo juang. Emo blangkone plentang kok. So cebleh ngono ki piye to, Mas? Mas. Iki lho kacane iki lho iso api-api ngene iki. Lah kowe kan. Salah. Kilo pilang ayo ikut. Iki kudu direparasi sak silae iki. Iso langsung lereng guys. Kayak mau-maune yo piye. Andane inspirasine iki opo? Iki opo ora dikabari iki ra mlebu grup apa piye to Mas? Mbok iki. Ora mlebu grup mesti. Ayo. Kancane demes-demes ngene lho. Iki kaya nek putih-putih ya. Kaya ciduk go cawek kan. Kaya nek putih-putih iki lho Mas, gek beskape putih, blangkone putih. Dadi wonge ketok ireng. Iya. Ning nggon petengan pera ya gur ketok untune tok. Iya, iki. Ya sing ketok liyane. Heeh.
Iki mau pamundutan sambal kemangi, Mbak. Nggih, sambal kemangi. Oh, isih selendro. Iya, iki. Ayo langsung Mas Kimbol. Jangan masak kacau.
aku sambal kemanjir. Enak aku wong urip ana alam dunya, yen mangkat rasa urip rampung iki jan kudu banter. Aku butuh nafas buatan, Mas. Kayak dhewe. Kayak dhewe. Ngene berarti. Ha iya. Nggih, sambel kemanginipun sampun, Mas. Nggih, mpun, heeh. Wis kuwi HP-ne kok. Iki air. HP-ne sapa? HP-mu. Iki HP-ku. Ngopo? Lho, kamerane lho. Ngene. Oh, padha naku tetepan. Ayo ta. Apa? Piye, ala padune kowe arep njaluk WA aku to? Ora. Rang aku. Heeh, ya sing kok njaluk kanca-kanca kowe gampang durung duwe kok. Iya, Niki ayah mboten tumut to? Lah kowe? Ayah ingkang pundi ayah? Kowe lho kowe. Sing pundi? Nyekel HP iki lho. Oh niki ayah niki. Niki ayah. Heeh. Kok mboten mirip, Mas? Hah? Beda Bapak. Oh sing niki iki lho mirip iki. Nggih. Sapa ngerti dipek mantu. Ya nek ra dadi bojone ayah. Oh, tak keplak. Kok dikeplak piye to? Oh iya iki lho wis kencanan karo ayah. Beberapa hari yang lalu ayah ki anu WA nggih ya nggih. WA. Piampar, kowe rasa gegeger yo, Mas. Wis WA anu apa salam buat keluarga iki nang omah do ndelok lho iki lah kan ngomah lah salah ra melu lah iya aku kurang ngomong nek omah do ndelok lah iso iki iya sungkem ya sehat-sehat nggih nah wis dongake sing apik-apik ngono kuwi lah nggih iya iki iya engko nek aku ro ayah kowe dadi anakku ora gelem lho kok emah tak sar ngopo-ngopo parah iki apa nih mas ada pesan apa iki sit tak wacane ya ayam oh sikit to oh niki nemu request nemu saking bapak cakum oh iya nggih iya nemu niki spesial buat temanten ya Mas sudah menemukan jodohnya niki spesial buat temanten ya ngehno kono ya maksudnya lagune nemu kan oh ayo ngono kene dicek kene ya rada sabar iya. Untung aku sabar iki men karo dikancani niki mbak menawi Mas manten kawe mbak manten kersa minggah panggung lho Mas nembang nggih nembang bareng monggo Mas Wahyu Mas. Mas. Wis mangkat diomongi kok malah bubuk. Tanggapne wayang bubuk. Tak omongi. Iku le bali rene iki nek gara-gara. Dadi aku wis apal niteni biasane nek apa event tasyakuran pernikahan gitu. Wayang limbukan ngene iki tak delok ki temanten kakung putri ra ono. Bareng gara-gara kuwi bali wis usuk-usuk rambut bar. Kira-kira bar apa ya Mas ya? Kan udan to, Dek. Oh, udan. Tak kira di wah. Nggih, niki nomor riyen Mas. Niki apike awak dhewe duet sik, deh. Heeh, apa? Duet Lintang Asmara ya. Oh iya, wis manut bae aku iki. Ya kudu manut karo wong wedok. Lho. Kok layak ora kon dilarani piye wong lanang kon manut wong wedok. Lah engko wong lanang ki kokean ngatur tapi tidak ada apa-apanya. Weh. Ya ora ngono. Ya ora ngono. Nggih. Ngatur tok ranu ya kecut. Ayo ndangdut sik, ndangdut apa? Ndangdut klasik. Iya.
Ya, Pol.
duwur banget ya kurangnya ndak. Nggih, sampun. Sampeyan spesial buat temanten ya Mas ya, Lintang Asmoro. Bener. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Lah sampean tresno arek ya sida-sidane. Yo marahi masa lalu wi lho Mas sing bahaya. Heeh, ya wis ora apa-apa. Dasare ya musim adem ya ta. Sing penting karo sing saiki aman-aman wae. Mana? Hah? Lah ndi golek kendang? Kan goleke? Batal. Biasane wong wedoke WA wong lenang golekno aku mbok digoleke apa wong lenang sing selo. Kuwi asine sing diarep iki sing di WA ku. Oh ngono. Kuwi iki. Berarti nek aku WA sampean ngono? Ayo kari le arep niatmu to ya kowe iki. Lah jaremu mau ngono ra sportif no. Ya wis lah. Ya wis ngono kuwi intine. Berarti anu ora. Iki. Berarti ora iki. Ora apa to? Iki kok sindenmu kok anu ya Mas. Apa? Anu ngrasito. Ora ora. Lho kok galak-galak to? Maksudnya cantik-cantik ngono lho. Iki. Wedi aku Mas. Ora apa-apa salinggo salinggo. Wedi aku. Iki mau sing nemu. Ben dikancani karo saka kene nomor 4. Iya. 1 2 3 4 niki. Heeh, iki. Cilik karo gedhe. Oh niki 6 6 6 remampu remampu mateng ngono berarti. Heeh. Kena bosok. Iya, ayo. Nanti sing anu. Mbak Via kuwi. Pentil piye to? Heh? Pentil. Hah? Ya cetha-cetha to nane. Oh lah ya sing rung mateng kae lho Mas, senenge lak ya pentil. Pentil. Apa kowe? Aku. Iya. Kang Budi, kang menika. Mbak Via iki lho sing nganggo kebaya ungu kuwi lho. Lah ungu kabeh. Ungu kabeh to ya. Ayo Mbak Via, ayo Pol. Mbak Via. Seperti Pol. Iya. Beranak ngono to. Kok iso? Kok iso? Lah aku beranak kok iso sukses. Lah ya padha to. Salaman. Ya wis. Beranak kabeh. Piye kabare yo? Alhamdulillah. Yo nek aku duwe bojo. Ya. Aku lak cetho beranak nek duwe bojo. Lah kowe piye? Aku ora duwe yo. Apa ya? Neng ana anake. Ono. Oh ya ora apa-apa lho wong le. Ora apa-apa ya iki jenenge perawan sukses. Eh? Perawan sukses. Heeh. Lah nek kaya aku apa? Ya ora sukses berarti bergane ndek bojo. Wong ndek bojo ora sukses. Pengen sukses ra. Kepiye? Kepiye? Kepiye carane? Kepiye? Iki akurat iki. Wah, solusine ora bener iki. Nggih, selamat malam Mas Yusuf, adik. Halo juga Mbak Pia. Nggih, gimana kabarnya? Jelas kok. Tenami. Pacare anyar. Nah, apa emang wis tekan orang kabar? Wis suwe wingi. Pacare anyar. Wis suwe wingi. Wis suwe minggu ora. Eh, mau sampean tak tag ning Instagram kok ora di-repost. Lah, sombong. Aku ora nyekel HP ya di ngapura. Ditiliki sik. Ket mau dalang kok ya. Oh, aku ke sore mau lho mbak. Oh, tak kira lagi gimana? Nanti. Kowe lho. Yusuf Ansori gue tuh. Oh, utuh berarti. Lah utuh ya aku. profilku gue yang gambarnya aku udah tinggi lho. Nanti. Lah mau siapa cah? Ini pak utuh. Kok kini gue kok gak tau buka ini kok. Salah masuk. Udah tau mbak, sumpah isen aku. Salah masuk tau gue mau. Gue mau masuk gue nih siapa? Sumpah mbak, aku ora ngapusi kira ngapusi sumpah. Oh, kleru lah mung mbok. Kek bocah iki mau masuk nggone sapa ya? Kusik-kusik dilit ya, Mas. Heeh. Tuh iki. Ki satu men. Iki mbak, iki lho. Lah kapok sisan kowe. Beda to, kuwi fotone ning pantai. Nggone sapa, Cah? Iki lho. Mau tuh aku. Ya kapok. Berarti pancen ora dibalesi to? Ora. Kocok iki aku. Diganti nek diganti. Iya. Diganti wae kayak di follow-follow ngono. Mah sombong ae.
Eh, aku wis follow IG-mu lho. Mas, mas iki enek. Rasido. Tak kira ono request. Nyang-nyangan rego ngono. Engko wae. Ora ono. Heeh. Nggih. Iki nemu nggih, Mas? Nemu. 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 Duet to iki? Duet. Oke. Okay. Ayo. Mas nyanyi ya ora apa-apa sendiri. Dangdut guys iki. Ya. Iya. Tresnani ninggal aku golek liyane agawe dadi tombo ngobati ati sing loro muga ikhlas nampa tekan besok ganti sinden-sinden iki sinden larang ning kaos kakinan lho. Kok kaos kakinan piye to, Mas? Wis dulu iki lah nggo kaos kaki warna ireng. Endi? Mau pas ngadeg. Kowe. Kuwi njen yo ngono yo, Mas. Kok ngece lho. Lho, wis nggo game body lotion barang. Malah dadi gudiken.
Iya. Kuwi apa Mbak pertamane apa? Kronologine apa Mbak? Kerep nang alas iki. Nggo kronologi. Nggih. Mas Yusuf. Kula mriki menika saking anu dene, saking dene. Ora maksude dikon Pak. Heeh, oh, sing dawuhi Pak. Cangkung. Sopo ya lali ya? Sopo? Pak, seragamnya apa mas jenenge? Sopo? Sukowati. Oh, oh. Nggih, Bapak Sukowati. Ingkang pundi Bapak Sukowati? Wau pundi nggih? Lah niku ada-ada. Bapak, ingkang ngasto peci menika. Ah, niku. Nggih, mbok menawi ajeng bawa napa pripun. Oh, nggih. Monggo mriki Pak kepareng badhe. Lali aku. Nyekar-nyekar. Nggih, Pak. Oh, mboten. Ning sawerane kudu ngalir lho. Oh, nggih, nggih. Siapun WA, ampun WA. Ampun WA. Sik tak macane sik ya, Mas. Heeh, nggih. Endi mau? Iya. Bapak lho niki napa Bapak Sukowati? Sekedap. Request paling. Nggih. Matur nuwun sangat katuraken dumateng Bapak Cakum, Ibu Sri Suwarni sedaya keluarga, Ki Yusuf Ansor, Mbak Lala. Ansor Laras ingkang paring panglipur dhateng masyarakat RW 23 saking ketua RW 23. Nggih, Pak niki, RW. Mbok menawi ngersakaken lagon apa pripun? Mboten ngersakke. Oh nggih. Bapak Suko, ngersakke mboten, Mas? Mboten. Oh mboten. Mboten ngendikane mboten. Iya. Nggih, mboten. Ya wis iki mau minangkani sing ana dhisik saka Pak Seno Auri kalasan mau ngersakke Sri Huding. Iya. Iki ya diaturke kanggo Pak Luki sing ana ing Jakarta. Oh iya. Pak Luki. Mbak Anggi sing minangkani. Mbak Anggi. Wis gek klomotan sik ora. Lho, mesti nggo lotion gara-gara mbok lokke mah lho, Mas. Ube cowok iki lho sing. Iya. Marina. Eh malah promosi. Aku ya arep. Ayo Mbak Anggi. Ayo Mbak Anggi. Sugeng dalu Mbak Anggi. Masya Allah cantike. Ono gak do sharing skincare kono. Kowe nganggo apa jeng? Kowe nganggo apa? Kamu pakai apa? Ngono kuwi karo kuwi. Aku ora nganggo. Lah ya iki lho nganggo hand body lotion ben ora meko. Ben lunyu ya, Mbak. Ben lunyu. Wah, iki nyemoni wong Gunung Kidul iki. Ora nyemoni, Mas, iki jenenge kasunyatan. Nek meko kuwi banyu Gunung Kidul e. Oh. Nek kapure. Lah iya. Oke, tapi kau mau apa mas? Sri Huning. Sri Huning. Ya. Sri Huning mesti kau tuh pen. Hai. Hati-hati kok kelingan sing bian-bian. Nah, pada-pada duwi ya mbak. Nah, nah, nah. Pada-pada. Pada-pada duwi. Maksudnya mau lo pacarmu mah jenenge sapa? Duwi. Kok ana duwine kabeh. Ketoke selerane sing duwi-duwi ya, Mas. Aku ya ora aruh wong ya. Ora aruh, ora aruh. Delalah nemu sing pas sing apik. Tenan, ora aruh. Ora tenan. Ora. Ora aruh. Ora tenan. Tenan. Ora. Tenan rungruh. Teke sapa? Iya. Istri ning dibawani napa mboten, Mas? Dibawani. Bawane apa ora kudu sing plang. Iya. Heeh, wingi, heeh. Sinam Grandel mawon. Oh, nggih, siap. Nana-nana, memanismu. Iya. Memanismu. Nana. Kanggo nggone Mbak Anggi iki suarane iki alus ning lantang kowe iki. Iya. Ciri khas ya, Mbak. Heeh, ciri khas. Kowe iki. Wek iki apa sih? Wiki ora weke, wiki to. Ala iki, wiki. Oh, no. Wiki. Wiki ngono karepe kuwi iki. Kok dadi weke. Ya kopir kae kok apa. Iya, wiki. Agawe.
rocite gale gale nana rara apa kang si mama munduta rakmi ibarat wong numpak perahu. Piye to, Mbak? Piye to? Ngapa ta iki? Pak Ipung niku lho. Pak Ipung langsung ganggu lho, tak kuat lho. Konsentrasi ya. Iki. Saru. Wong pedhot kaya ngono saja to. Kosek, iki ana pengumuman. Napa, Mas? Nyuwun tulung mobil menika menghalangi, mohon dipindah, ada mobil mau keluar. Mobil plat nomor AB8362U mohon disingkirkan. Kok disingkir di kok dijual. Dijual. Geser kok disingkir kayak gitu gua. Iya, nggih. Mangga AB8362U plate genep. Ya. Wege. Pun. Heeh, mangga. Prau. Avanza dengan plat nomor AA1187LJ, otake Mas Moko iki koyo iki. Sania. Oh, Sania to kono. Lu mampah tanpa walah ing matiane ing jala ni jang meng paku lingan. Ya. Sri Uning Mustika tukan. Ya. Sri Uning Mustika yeah.
nat na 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 sing jaipong kepyo wingi. Wingi. Kek le dipikir iki sapa? Lho, sampean. Lho kok aku? Aku ngopo? Biasane anggere enek sinden utawa bintang tamu anyar wedok. Ngono ayu ngono ki terus di WA. Langsung boten boten. Masa ya ngono to, Mas? Mula mau rata salami kok ulate Eli. Kandane kok wingi. Ternyata. Piora ulate digawe Eli. Lah piye, Mas? Ora pol guyon-guyon kuwi. Kuwi nek nesu angel marine. Oh ngono, mutungan to. Mutungan. Cup-cup-cup. Kuwi nek nesu dikramasi mbokne. Oh ngono. Cup-cup-cup sayang ngono. Nek nesu kok kukur-kukur apa? Wingi. Iya. Iya. Ki mau. Yo bintang tamune ngadeg yo. Yo bintang tamune yo. Iki ketok aku ditak jemput, Mbak. Sini ayo. Ayo, Mas.
Broto Yudho aja yang bilang. Broto Yudho Jaya Binangun. Ayo. Iki bintang tamune. Iki piye kanca-kanca setuju apa ora? Setuju. Ayo. Setuju. Ayo. Angger wis aku sing nuding kudu munggah. Lho. Ayo. Kok iringane koyo ngono. Lunga terus lunga iki kok. Asem dijagake kok seorang. Ayo Mas. Kuwi lo menampilkan blangkonmu sing istimewa kuwi lo. Mau tak kira mantene kuwi lo Mas. Mantene kok melu napu. Sopo kuwi aku? Sopo? Kayak iki ontran-ontran kok ngendi to iki? Ki kek gawe ontran-ontrane niki kek kepiye? Nah iya. Oh bintang tamunya mejen Mas. Ora gelem wae. Ora gelem. Monggo wis kadung nampa bayaran. Nang gitu. Piye kuwi? Oh serampat. Oh serampat. Joget, oh iya. Ayo Mas. Ayo. Ibu-ibu talon iki sowan neng jangkringan. Ayo Semar, ayo Mar. Aneng talan weruh perawan. Piye piye? Aneng talan weruh perawan. Aku langsung ora katon. Iki mengkolak kewirangan. Ngapa ora stand up komedi wae? Bisa lucu. Wedine digeguyu. Heeh. Monggo. Monggo ingkang badhe nanggap. Monggo ingkang badhe nanggap. Ini dalang yang sakit nih. Nggih. Nggih, kenapa, Dek? Terus ke jula-juline kok. Ora iso, yakin. Ayo ndagel kok ya. Yo ndagel yo. Mboten lucu, Dek. Nggih, kanca-kanca niku pun dok ngecing kula kabeh. Ayo karo bintang tamu wedok ya omongan karo bintang tamu. Nggih, wingi kula mayang wingi niku. Kuwi. Dok dendam. Kulo batur-batur ke kulo dokon ngelapi slop kulo kabeh. Dalang manuh ya iki. Nggih.
pun ge. Iya aku. Nembang sik ya. Nembang opo? Nah, napa manut? Aku kisen nek nembang. Lah isin pamet dhisik ning omah. Ora apa-apa. Iki cerak gone marotuaku. Nggih mboten napa-napa to berarti anu tunjukkan bakatmu ning gone marotuamu. Ngono lho, menunjukkan bakat ki lho, Pak Bu aku iso lucu. Mosok bakat tak bakat rusak. Tangane. Iki aku nek gerak gigi mesti enggak enak. Jangan kaya semar, plek semar. Yo gandrung yo. Apa yo? Suminten edan. Cempluk karo gendro. Aku rapal. Apale apa apale? Roro Jonggrang. Roro Jonggrang ora apal, Dik. Mosok Bandung kok ngene. Oh. Bandung. Iki Bambung nek. Bandung lah. Pun nggih. Iki Bambung Bandawa. Anu nyanyi-nyanyi. Kula ora iso nyanyi. Lah iki mau iso. Mau. Nggih sakniki lali. Stand up wis, stand up komedi. Stand up komedi ya itu. Niku yo ora iso. Kula niku napa-napa ora iso nek. Nek mboten cetha ngeten. Mboten iso kula niku. Ora urung ngomong dremis ta. Bara iki yo 50 yo. Yo. Wong 100 to. Wonten bumi. Kok kaya Wisnu ngarani. Mosok 50, Dik? Ah ya wis. Genah kudu iso apa-apa iki. Yo. Lu ngengkat dong, lu mabat wet. Ora semono. Mas piro, Mas? Ora ning. Lu ngengkat dong, rumah mbak wet krambel kading. Pripun rak mun kaya seriusan. Hono rondo. Kowe iki dhek aku. Oh, kowe nek ora, kowe kancaku. Piye piye nek dibacotke sik iki mau? Kosek-kosek dibacotke sik. Kowe nek ora ngene kancaku apa ki mau? Ora apa-apa. Kosek baleni sik. Ora apa-apa. Apa ki mau apa? Aja cedak-cedak. Piye, Mas? Aja cedak-cedak. Piye? Ten iki tenan. Nek ora ngene kancamu mau piye? Aku wingi ngibeng kuwi di screenshot. Rajinemo kinutang-kutang tansah bisa lelati rasa tenang kaya mi atas sila dadi tabata lati mae mae kudu tenang dadi mae mae kanca-kanca ansor laras niki yekti kanca-kanca ingkang pinunjul ing reh guna karawitan menika. Nggih. Mila kedah dipun tes. Nggih ta? Oh, kedah dipun tes ya. Oji kumoko langgeng. Oji ku tansah. Ayo ayo ayo. Gawe srana.
iki jane wayangane sapa tak takon. Wayanganmu. Oh, iki ambil alih. Aku salah dikon maju. Iki nek mayang kulinane nembang ngene iki narto. Oh, ngoten niku. Nggih, bakene ngeten, Dik. Bakene nderek bingah pranyata wonten ing lalat dan cangkringan menika lumadining upacara adat temanten wayangan menika tasih lumaksana saengga sumbut kalian kekudangan keistimewaan daerah istimewa Yogyakarta. Saengga keistimewaan menika dayani raharjaning para kawula UMKM menika para dagang kapaingan sami. Ini sambutan ini. Nggih, sambutan. Nggih, matur nuwun nggih, Dik. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Yo, malangan, malangan. Wes. Iki sambutan kok njaluk bayar. Makasih ya, Mas. Sesuk tuku blangkon. Aja kuwi meneh. Nanti aku tak buang. Lah iya, heeh. Wingi. Nggih, terima kasih, Mas. Sehat-sehat selalu. Salam buat yang di rumah. Nggih, siap. Iki tak terus kelakon sih. Oh nggih. Oleh toh? Oleh. Engko chattingane dilanjut ning omah engko. Aja ngono nonton lho. Ngopo? Ngopo? Ayangmu nonton. Wis turu ya niki. Oh, jam 8 wis turu kok kaya iki. Iya. Nggih, terima kasih monggo. Nggih, matur nuwun. Sedaya lepat nyuwun pangapunten nggih, Mbak Lala. Nggih, nyuwun pangapunten, Mas. Nek enten luwe balik nih. Kepiye iki? Lah ya nek wonten lepat nyuwun pangapunten, nek ana punjule balekke. Nek wonten kirange kula suwun, wontene kepunjulen mboten kula balekke. Nggih, matur sembah nuwun sedaya mawon. Matur nuwun Mbak Lala. Iya. Ayo nduk neruske lakon sik. Iya. Aja kedawa-dawa. Iya. Endi mau undangane aja to guak sik to loh wajan wae iki wis. Putra saking Mas Wahyu Kunto dalasan Mbak Amalina dados putra ingkang soleh-soleha. Amin amin amin. Digarap langgam wae. Jan asline yo langgam. Ayo. Ayo Mbak, niken ora sa ngeling-eling apa-apa. Piye? Penting nembang yo nembang. Wong iki lagu iki tembang iki selawat kok. Piye? Pendam-dano majelisan mesti ngonek ke alamat anak soleh wiki nonton itu monggo Mbak Niken sepinten semene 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 wiki ayo Pak Sunan Gresik ayo alamate ayo aja seliring kok tak paido nek seliring wingi alamate yeah. Alamate anak soleh iku papat wingi badane mukmin anu teng syariat ing wong tuane. Ya. Thank you.
kimpul ke cah koslong ngapa sholat kimpul sing cedok wewewewe kuya apa dikira ngundang ancane wedangan cara genah jangan ya iya kimpul dong kuwi bayang gontik tak loreng ayo aku ya reti ayo kinembang le sing klasik klasik wae sing kepenak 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 iya Pengawan Solo ya le. Siap. Oh iya. Sindan sing ngapal nyewara. Oh iya. Sepira Mas? Pengawan Solo. Yo. Wiggy, itu parah.
apa hatiku bersedih. Turu
Sapa? Kae sing bedhug. Ngantuk kok. Ngantuk. Kowe iki. Ha iya. Kowe iki. Tenan. Kesel gak ya, Tru? Ha iya, ora apa-apa, turu ora apa-apa. Kowe iki. Iya. Nek wayah nyambut gawe ya melek kabeh. Iya. Kowe iki. Ana sing lasem, wong urung muni wis turu ya ana. Kowe iki. Ketok kok omong-omongane kok nek dititeni kok. Ha iya. Anggere mripate menrolo. Ha iya. Kuwi kena. Sing kulina turu. Ha iya. Mripate menrolo, lambene kaya jamur. Wes. Kowe kok ngece temen ta, Le? Kae diet nggo bahan bulian trima-trima wae kok, Ren. Ha iya. Wong kan nek ora ngantuk ya dul nek ngantuk ya dolanan HP. Ha iya, nek HP-ne tak batrune ya turu. Oh. Halo, scroll Facebook. Wege. Ayo. Ayo nembang ya, Lek. Ayo nembang. Sing klasik-klasik, klasik-klasik. Kaya ta, kaya ta. Kisinan. Ayo kuwi klasik, klasik dangdut klasik. Ayo. Mbak Yanti sing nyanyi ya, Tru? Ya, manut. Aku kuwi maule teko keri. Ayo, ora apa-apa wege. Ayo. Nyusani bojone anake mula telat ora apa-apa. Ha iya iki. Ayo Mbak Yanti sepati. Sugeng dalu. Sugeng enjang, Mbak. Nggih, sugeng enjang. Rasane kaya isih wengi. Oh iya, padune arep ibune iki. Ha iya. Iki. Iki. Wah, kowe mau, Mbak. Sapa? Lala. Didakek kono mikir nek kepicak-picak nek sing duwe muni yung. Mosok sing dipidak mikir sing muni yung sing duwe. Sing duwe lah kan kowe mik larang lah ngerti sing duwe yung ngerti dipidak aduh miku aduh. Oh ngono. Heeh. Kowe iki. Kowe iki. Heeh. Nembang ya, Mbak. Nggih. Kisinan apa kisinan kok kowe iki. Kisinan piro? Sing digarap siji apa loro masuke? Kisinan siji apa kisinan loro? Oh, urung rilis. Kowe iki. Aya. Siji ana. Mbok loro. Alah siji. Nek siji ciri sare butarne. Sangler. Heh, sangler. Kuwi lak beda, iki lagu. Aya, kowe iki. Ayo. Siji wingi. Iya. Sing siji iki sing kepiye iki? Kisinan nok bola bali, kisinan loro. Ora apa-apa kowe iki. Ha iya. Sidene apa kowe iki? Kisinan. Siji. Siji wingi. Kowe iki. Ayo aku ora wis muni to kisinan. Kowe iki. Ayo. Dangdut klasik wae ben iso dinikmati. Yo.
kedadean koyo saiki. Aku bingung ngadepi. Kisinan tenan kok. Kisinan tenan lagi. Kayak palungan, kayak ompak apik-apik kok. Lala, yo sukses toh karo judulnya. Oh, rapopo. Aja. Weh, Mas Mojo rawo. Iya. Men Jaipong. Aja. Wege, aja. Matur nuwun. Iya. Wege, aja. Sampir orang, aman bu. Hah? Ayo, yang ngatuk kau sing muni kowe kak. Wege. Ya. Ayo ya. Ya. Via wae, supre bar nembang alamati anak. Ayo pre. Eh pre, apa? P. Ayo. Iya. Mas Mojo. Lah, kok pulang dulu? Arep ngentasi kumbahan kae. Dikendangi pisan, Mas. Arep ngentas gogek kae rung dintas gogek. Eh, lha apa? Lha apa meme gogek yo an? Heeh, wis. Gusti Allah. Ora yo bali, kurang ngentas gogek kok. Yo, jan urung cido nyanyi wis ditinggal bali. Neng kene to? Ngadek. Oh. Nang kono tonyo. Ha iya. Wege. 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 Anane mung tresno kuwi wae. Wis piye to?
apa kowe kok? Kale welasku. Anane mung iki sing tak duweni. Karep metumbang tak gawe gawe dhewe. Ora iso ngukur kurang kesadaranku. Lagumu to wi pene. Kekarepanku yang pancen dadi siji. Semono kuwi itu ombake. Ya wis sak karepmu. Ya. Lho karepmu kuwi iki. Ha iya. Kuwi iki. Yo. Mane apa sudah mane? Hati-hati Mas Mojo. Dan tintin kamu kok. Tunjung ayo. Gak ayo po kaya. Kelakon jarang yo. Yo. Sabar, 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 sabar. Wege. Angin nami ten mile. Aroma oh
contoyone Trisunya Purnomo Sasi gelar-gelar semadianeng tengah ngelatan mileng ono lintang bimo sakti kakuk kakuk kak satu.